Video. Video. Oh ya video. Silakan Pak. Silakan. Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, pagelaran wayang kulit dengan Kidalang Aditya Sabda Pinamika saged segera dimulai pagelaran. Desa kepada Kidalang, maka saya dan Mas Wandi, kami berdua selaku pembawa acara undur diri. Mohon maaf atas segala kekurangannya dan kami akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.
Kece wali kece sadat setan wali kobra wis pirang-pirang dina iki alam bangsane lembut hawane panas wis pirang-pirang dina iki pirang-pirang candra iki alam prajiman hawane panas panasing alam prajimanan ndadekake kayuwangan ketaman goro-goro goro-gorne toreh kagiri-giri lindu sedina kaping 7 bedhug mangan pak rengat suning lembu andini apa to sebabe kaya mangkono manut palaboraning para drubiksa mata pitayaning para denawa wangune rikalunggan dina samengko ana titah dewa ingkang salah gawe ana titah dewa sing kumewat ngrekep jimat gemendung kumalungkung ngasake marang kaprawiran ora ana liya kejobamu sadhe gembang tinaftar anak Dursasana sing aran Dursawa kang dina samangka tetapa madyaning seta gondhamayit ing mahanani alam bangsaning sing setan priprayangan iki hawane sumuh ya yen pancen kaya mangkono karepe wektu dina iki goro-goro ingkang sirep kahanane ingkang padhang panjenengan ulun Bathara Kalaku bakal mundhu atur ana ngarsane Kanjeng Ibu Bathari murih lakon iki ingkang ana dalan padhang ingkang mahanani wektu dina samengko kahanane bisa pulih kaya wingi yo yen pancen kaya mangkono para wadya bala drubiksa ayo padha kumpul ing papan kene panjenengan ulun ares mangepitrang tegese kiprah cara pasundan rampak joget kuwu kumpul kumpul batir
bagus Bathara Jumangkahang grus rusumbar lindu getar bumi gunjing kumaldu kuntara getuk umup kang jala nidhi mimbak penyunira kumambang swage selikur dina ora to mengko iki tak waspadake kaya sowane anakku sing bagus dhewe nggih kula Bathara Kala. Apa wigatine dene kalungguhan dina samengko ra dina kang piniji jeneng kita. Marak sowan ana ngarsanipun ibu ya nggih kula Bathara Kala. Latala. Ibu kalilan saderengipun ingkang putra kula munjuk atur wonten ngarsa paduka keparenga ngaturaken sembah sungkem pangabekti tandha pengajian jikunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Ibu Bathari. Iya dong nggih kula bocah bagus. Sembah bekti rawuh kula tampa ora pangestunipun ibu tumuli marang kagem tampanana ya nggih kula bocah bagus Bathara Kala. Inggih Kanjeng Ibu. Gurawalan berkah pangestu paduka kula pundi wonten mestaka kakalungaken wonten jangga meketing wardaya mugi amimbuwana bawa leksana Ibu. Sawise santata lenggang nggonmu semen ana ngarsanipun Ibu marang kagem matur apa wigatine dene wektu dina samengko ora dina kang piniji jeneng kita semen ana ngarsanipun Ibu nggih Bathara Kala. Yen to bapak wigati radya kababar mara coba matur kang kongsi pratitis wiwit purwa madya nganti temeka wasana jana kang keri ilang rasa jigo pekewa durga momyang sangga yung nggih kula bocah bagus kala. Nggih Kanjeng Ibu keparenga ingkang putra kula punjuk atur wonten ngarsa paduka saderengipun keparenga kula nyuwun pangaksama ingkang sakelangkung kathah awit menika boten dinten pasrakan ingkang putra kula marak wonten ngarsa paduka Kanjeng Ibu sejatosipun sowan wonten ngarsa paduka wonten samukawis bab ingkang nedya kula njatur wonten ngarsa paduka Kanjeng Ibu keparenga matur bilih kahanane ing Marcapada rikalenggan dinten samangke nembe ketaman goro-goro Suralaya ketaman goro-goro gurni toreh kagiri-giri lindu sedina kaping 7 bledug mangampak umep kanah condra dimuka lan rengat sumuning lembuhan dini wekasan ngorekaken kalungguhaning para biksu wonten madyaning wanawasa ingkang mahanani alam prajiman kala wau hawane benter Ibu manut palaporaning para denawa mata pitayaning para biksu bilih rikalenggan dinten samangke wonten titahing dewa ingkang kumiwat kaya ngregem jimat mendung kumalungkuk ngasake marang prawiran wonten titahing Gusti ingkang dinten samangke salah gawe kumawani tetapa wonten ing Setra Gandayit ngaturi pirsa Ibu bilih rikalenggan dinten mangke
putra Gebang Tinatar anak Dursasana ingkang namipun Dursala sampun sawetawis wancita wonten madyaning wana pramila supados kahanane supados kawontenaning para drubiksa kala wau saged walawing jati bulih kados wingune adem ayem satemah nuwuhaken katentreman pramila dinten samangke kula nyuwun tulung sabiyantu dhumateng paduka Kanjeng Ibu sae monggo dipun dangu kemawon menapa tarunipun dene Dursala kala wau anglampahi patrap swedi maladining wonten madyaning wana Gung Ibu ingkang mekaten kanthi pangajap sasampunipun kinabulaken menawi dados pamodhaipun Satru Gebang Tinatar kala wau ingkang mahanane alam prajiman hawanipun satemah lerep ayem tentrem bagya mulya matsinadan daya dinayanipun Kang Yatri sangka pirang nguri nanggul kinempeda sang retaning bawana sang retaning bawana yosi tukang malang hati jadi pancen kaya mangkono nggih kula Bathara Kala sumene sawetara matang kene yo nggih coba kaya ngapa tak prapekane Dursala nggone pangulyaga Brata patrap semedi madining ana telenging Wanagung sawise kaya mangkono bakal tak kabulake apa sing dadi pamuthaing si Dursala kanthi pengajap supaya wektu dina iki alam jagating para lembut bisa sirep satemah mangya katentreman pulih kaya winyune ya nggih Bathara Kala matur nuwun panuwun mremekaten monggo sarang-sarang dipun prapeki yen kaya mangkono jadah donganan lakuku ya nggih kula Bathara Dewa Sugata kang marang suring prang Gotani aroma rengendan wingawi yak narado hangepalani narado hangepalani Jawata Sukamulat Suwake selikur dina yen tak waspadake putra Dursasana si Dursala mongko yen tak sawang katon gogro kusika tegese balung klawan kulit sing dadi panakanmu ya kula bocah bagus nitik saka kring netra jaiteng madana kang sarta tepunging wimba sajake pancen gedhe prihatinmu
Mbon nyuwun marang panjenengan ulun supaya dikabulake apa sing dadi pamintanira nggih kula bocah bagus. Ya yen pancen kaya mangkono. Sadurunge panjenengan ulun wektu dina samengko ngabulake apa sing dadi pamothaing bocah bagus. Sidurusala kalungguhan dina samengko bakal tak todhi luwih dhisik. Jeneng kita bakal tak todhi luwih dhisik. Sepira to anteping kasetyan lan bobot marang kaprangiranmu ya nggih kula Durasala.
Wong tete iwang kala lodo ya nggih. Yen anakku Durasala aja kaget iki satemene pun ibu kang mbawa dadi sipating Sardula kang gedene sajaran teji iki ya nggih kula bocah Bagus Durasala. Nggih. Kanjeng Hyang Bathari sejatosipun radi bingung raos sing manah kula. Mboten kayana-yana bilih macan ingkang agengipun kagila-gila kala mau jebul silih warna saking paduka Kanjeng Ibu Bathari. Keparing ingkang wayah kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti tandha pengaji-aji mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang Bathari. Ya nggih. Sembah bekti ngrawuh kula tampa rangat pangestuning pun yang tumuli gage tampanana ya nggih bocah Bagus Durasala. Nggih Kanjeng Hyang Bathari sampun kula tampi. Ngene ya nggih. Sejatine apa to darnane dening kalungguhan dina samengko ingkang iki silih parut dadi wujuding macan kang gedene kagila-gila kaya mangkene. Sejatinipun ingkang kepengin nodhe marang sepira to anteping bobot kaprawiranmu ya nggih kula bocah Bagus Durasala. Apa wigatine dening ansih pirang-pirang dina iki jeneng kita bocah Bagus tetapa mangun yoga brata patrap semedi madining ana madyaning wanagung liwang-liwung kene. Mok kaliyan to jeneng kita duweni ora duweni sedya kanthi pengajap nyuwun marang panjenengan ulun rakya kaya mengkono Durasala. Ya nggih Kanjeng Hyang Bathari. Waleh-waleh napa Hyang? Sejatosipun wonten samukawis bab ingkang nedya kula suwun kaliyan paduka Kanjeng Hyang Bathari. Prasajan kemawon ingkang wayah kula kepengin gadhuh kesipatan wujuding Aji Candrawarayang ingkang satuhu dados laksakaning jagat menika panyuwunan kula ingkang angka sepisan. Awit manut dawuh ingkang kula tampi sinten kemawon ingkang saged anggadhahi katiasan Aji Candrawarayang benjang ing wingking dados satru ingkang pinunjuling apapak mrajaling akerep menika Hyang dene ingkang angka kalih walih-walih menapa sasampunipun ingkang wayah kula anggadhahi daya katiasan Aji Candrawarayang kula kepingin ngetingalaken dharma bekti kula dhateng pepundhen kula para sada Kurawa. Wiwit kunca ngantos dumugi gelung, wiwit jabang ngantos dumugi crapang, kula dereng nate anggadhahi labuh labet tumraping negari Ngastina. Pramila menawi ingkang wayah kula kelampahan ngetingalaken dharma bekti benjang Bratayuda tanurunga kula ingkang kangkat minangka dados senopati manggalaning jurit kinten-kinten Kanjeng Hyang menapa krasa hamisik wujuding Aji Candrawarayang ingkang satuhu minangka dados laksakaning jagat kula wawiyang kagiat risang kabirang urinang kula kinempit beda sang retnaning bawana dosang retnaning bawana ya situ kang walang ati ya nggih kula Durasala bocah Bagus wiwit para madya nganti tumeka wasana apa kang mbok aturake kuwi mono terang terwaca titis sing dadi gunemu nang ya kuwi mau ya nggih lakone panjangka kudu mawa pangorbanan jeneng kita yen to kepengin gadhuh wujuding Aji Candrawarayang kudu ana bebana kang kudu mbok aturake marang panjenengan ya nggih makaten Kanjeng Hyang. Apa kira-kira kowe saguh? Apa kira-kira kowe saguh ngaturake bebana kuwi mau? Nggih. Selak dereng kinanten sisip mbok bilih kelampahan kula sagayang. Lajeng menapa syarat lan slamanipun murih ingkang buta
ingkang wayah kula saged anggadhahi Candrawarayan satemahing wingging ramening Bratayuda jaya binangun kula saged kangkat minangka dados senopati manggalaning jurit. Ya nggih. Ana pirang-pirang pitukon kang kudu mbok aturake marang panjenengan ulun. Ingkang angka sepisan kowe kudu ngejak saakeh manungsa kabeh muja lan nyembah marang panjenengan ulun. Dene ing angka 2 sawuse Aji Candrawarayan kita paringake marang jeneng Cita, kowe kudu bakal dibiyantu dening jin setan pripayangan kang bakal manunggal tetunggalan marang siramu. Nek kowe duweni kewajiban ngopeni saben dinane ing antarane kudu asok caos dahar lan tumbal supaya Aji Candrawarayan bisa langgeng manjing marang jiwa saliramu. Yo nggih kula bocah bagus. Dene genep ingkang angka 3 besok yen to jeneng kita wis tumekaning pati sok mamuna bakal bali ana ngarsane ngayunan. Ning kowe bakal dadi wadya balaku minangka dadi jangkeping bajul barat. Yen telung perkara iki mbok tindakan diberlang becik, Aji Candrawarayan bakal paringake marang jeneng kita ngger kulup Dursala. Waduh ya. Tidang perkawis menika syarat lan serananipun. Nggih, menawi lakar mekaten dados dawa duka badhe kula tindakan kanthi berlang becik. Yen pancen wis semapta ing Gatisya Gondiri, ditata larang batinmu supaya kowe kuat. Ya kuwi nampa wujuding kasekten kang pranyata dadi rasakan jagat. Maca bawengak nata ing batinira. Sonwatek wujuding Aji Candrawarayan bakal paringake marang jeneng kita ya nggih kulup Dursala. Matur dening panuwun. Kanthi